mbok jopo lho, nek jopo kon nabur kaya Superman. Kayak Superman. Mbak Elisa, penggemarnya Mbak Elisa di daerah Banyumas itu banyak sekali, Mbak. Tolong disapa dulu, itu juga para pejabat-pejabat pemerintah daerah masih lenggah semua. Nggih, sugeng dalu, sedaya wilujeng dalu sugeng selamat sedaya. Nggih, sowan kula nggih wonten sedaya mariki sedaya. Mau ngomong kok kayak lagi godhong wedang ya, paling blekutuk ora karo-karuan. Kowe Instagram ora? Kilogram. Instagram duwe ra? Punya. Google? Punya. Mbok golek nang YouTube. Apa sih? Golek cangkem kok ngene le tuku online iso ora? Nggih ora didodolen on. Pangapunten iki Pakde nggih kula mboten saru nggih. Panjenengan niku pengen tuku cangkem online. Bukan karena Mbak Elisa tapi karena sering ngaca jadi pengen ganti. Weh. Ora, itu ora diganti sing marai duwe omah dhe mobil ki ya Ah iya, amin. Ane aku metu bagus kaya kowe nek nggo rebutan sinden-sinden iki. Ya bener. Ngene. Bener. Kowe dhewe WA. Duwe lah. Zaman now kok. Sesuk komunikasi men gampang. WA-mu leboke nggon aku, WA-ku leboke nggon kamu ya. Mono ke WA. Heeh. Oh, WA-mu dilebokke ke WA-ku. Heeh, WA-ku leboke WA-mu. Oh ya, apik kuwi. Apik. WA arep bagus ora direzeki kowe le. Jangan ya, Pak. WA-ku dileboke ning WA-ne. Mbak Elisa tekan Dani ya. Ya, Pak. Itu sudah kayak pisang digodok, Mbak. Susah dimasukin itu. Bisa digodok. Iya WA-nya. Oh, WA-mu digodok, dilebokke, digoreng, digodok. Kayak wong gaptek. Oh, randong ya. Ora. Alah kaya ketoke bagus randong. Randong teknologi. Katerok kamu ya. Katerok. Katrok ora katorok. Katorok tadi meripat ke katorok. Katara. Aku kok melu mumet ngomong karo kowe. Yakin yang suwang mangkumet temenan yakin. Aku yo kumet gitu inyong-inyong. Kok melu. Kalau ibunya Mbak Elisa asli Sulawesi Lambelu. Sekolah Belu, bapakku sekon toli-toli. Sekon toli-toli. Toli-toli. Toli siapa? Toli-toli. Toli siapa? Sekon toli